mong sondan munggah kraton kok tanpa sandalan bagong lho kuwi jelambahe ngecap sikil mongko gupak lendhut kowe sandalan to gong pedhot e pedhot mm -mm. jeblok tak angkat ki malah jebol mau kando karo tak tukokke neng dalan sawan so, karo bendoro kok tanpa sandalan tur sowan sih pun merabut darmo ku sumo kui nganggu toto kromo aku rais kondo to kui kenom neng nganggu gule iki sowan keraton ora sowan neng sak pepadamu sowan alindro laku dodok mongko yo nyembah mongko yo kudu nganggu toto kromo ratu kok tak jak salaman ki sing weruh kuwi ora ikhlas kaya nalindra mandura sun prabu baladewa ora nrimake yen sun prabu kok mbok jak salaman Eh tak takon kita luruskan iki truk. Piye? Sing dadi ratu nang Amarta ki sapa? Sunem Prabu Darma Kusuma. Sing tak jak salaman wae kendel kok wong liya geger ki ngopo ta? Hah? tak jak salaman wae meneng kok wong liya geger ki ngopo? Malah kuwi mujudake suwijine ratu sing merakyat ki ngono kuwi, Wih sadar, nek DM bian nek dati ratuki mergoh aku kowe sing do nyoblos. Nanti, upo mono rakyat cilik kaya wae dewe ngejak salaman kira masalah. Di... Si ora ku dudi sembah, ora ku dudi sembah sikile ora. Wih sadar diri kwe ngono kowe. Kono lagi entok pangkat sidik kowe sepuyah-puyah. Rokancane nguntang dandul-dandul. Wih ngelarak kek ngono kowe. Wo oh, dadi dasarmu ngono kuwi. ngaku -ng -ng aku nyoba. Oh, nyoba karo sapa? Nyoba karo Prabu Darma Kusuma kuwi atine isih merakyat apa ora? Jebulane, heeh, takjak salaman wae kendelan wae mung mesem sithik wae lega ning ati. Kok ratu kono-kono dak padha-padha kok geger ngopo? Kosek. Sing tolake sapa? Lu soko seng krosa? Seng ngelok kekwe mau kek aku. Teka seng ngelok kek aru balotewo. Aku namu ni balotewo kek jatuh? Mbuh, aku namelu-melu kok. <yay> Wah, kwe rakon cok, kwe. Oh, pahit kok. <yay> Anggep aku kek